Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Amin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qalu yahudu ma ji'tana bibayyinati wa ma nahnu bitariki alihatina an qaulika wa ma nahnu laka bimu'minin. Surat Hud ayat 53. Qalu padha ngucap sapa kaum Ngad, kaume Nabi Hud. Ngucape Yahudu he Nabi Hud, majita ora nekakake sapa sira na ing kita bibayinatin kelawan kejelasan. Ayat tegese bimukjizatin kelawan mukjizat. Wa manahnu lan ora ninggalake sapa kita utawa wa manahnu lan ora ana sapa kita. Ora ana iku bitariki alihatina kelawan wong-wong kang padha ninggalake pangeran kita. Ae tegese bitariki ngibadatina kelawan ninggalke nyembah pangeran kita. Ngangkaulika saking ucapanira. Ae tegese li ajli kaulika krana arah ucapanira. Wa manahnu hale ora ana utawi kita laka kedue sira ora ana iku bimukminina kelawan wong-wong kang padha iman. Ae tegese bimusaddiqina kelawan wong kang padha benerake. Birisalati kelawan kerasulan. Iki nek ditoklek ngene iki ora mbiyen rasa iki pancen modele toklek kok. Toklek iki anu kae mbiyen sing ana delene ireng kae dikepel-kepel kae. Oh, kae toplek kaya kae toplek. Toklek iki metok tur melek ngono lho. Ketok mata jenenge toklek iki. Ngantek kaum Ngad niku domong karo Nabi Hud. He Nabi Hud.
kowe ngaku nabi. Hati teka njelaske ngaku nabi akon-akon kita kon ninggalke pangeran kita, kon ninggalke le kita do nyembah reca. Sementara tekamu ning kene ora ana pembuktian nyata nek dadi nabi. Buktine ndi nek kowe dadi nabi? Ya paling ora iki nggawa mukjizat. Mukjizat niku ora tanda bukti kenabian seseorang itu biasanya ana mukjizate. Ana sesuatu sing memang di luar akal manusia, di luar kemampuan manusia. Kaya Kanjeng Nabi mukjizate Quran jelas. Wis di luar akal manusia nek Quran ora mungkin ana wong sing iso gawe Quran ora mungkin. Wis kuwi mukjizate Kanjeng Nabi, engko tambah mukjizat yang lain. Bubur sekilo nggo mangan wong 80. Wis. Saiki iso mbayangke bubure ming sekilo nggo mangan wong 80. Wah, lah iku mukjizate Kanjeng Nabi nalika perang Khandaq do gawe jogangan. Do gawe jogangan ning kampung. Niku ora kentekan bahan makanan gek jogangane rong rampung kabeh ngeleh. Ngantek teng kleler niku oleh gawe jogangan. Gawe Khandaq jenenge. Gawe jogangan niku. Akhirnya terus ditawake sing do isih duwe turahan bahan makanan sapa ora ana sing duwe. Diumumke ora ana sing duwe. Dileleh salah siji warga kampung kono grenengan karo bojone. Awake dhewe iki ndek gandum sekilo karo duwe cempe. Gek Kanjeng Nabi takon sapa sing isih ndek turahan bahan makanan iki nek tak aturke piye ya? Wong-wong kuwi sing wedok ta watake sing wedok. Iki tenan sih kok wae. Jan diomongi kok. Awake dhewe kuwi cetha arep sing nggo mangan ra ana ming karek kuwi tok. Iki dipangan awake dhewe wong telu kowe aku anake. Dhewe kurang kok tawake Kanjeng Nabi lho. Sing wedoke ora urusan. Mbuh nabi mbuh udu ki tetep wani nek wong wedok iki. Mbuh nabi mbuh udu. Mutuh piye ya. Sing lanang ya teromong raketan iku sing dahar pokoke sing diaturi dahar mung Kanjeng Nabi tok. Mutuh turahe awake dhewe tak kira ya tetep cukup. Sing penting Kanjeng Nabi tok pengin mulyake Kanjeng Nabi. Di glembuk-glembuk diliyak-liyak wangil kae ya, Pak. Isih gemromang. Wis peset mbut gawe nek duwe mah dikek-kekke, wah wis ora. Tobat wae. Wis sak karepmu, Pak. Basane Arabe ngono ya ngono kuwi protes, arep gemang. Ora setuju nek digaweke wong masalah ya ming duwe kuwi tok tenan arep nggo mangan dheke sak keluarga. Di bahasa diplomasine karo keluarga iki ngono kuwi. Sing wedok ya rada ya pecucak-pecucu merat-merat. Kurgo Kanjeng Nabi tok iki engko iki turahe awake dhewe sing turah wis. Sak karepmu. Karo klepat tok-toke ngentasi gombal kae tok-toke. Ning to diguereti ngantek hangere do coklek kok piye. Kalau ngentasi diwaton geret.
Ayo angere coklek, untung hanger kawat dadi mengo kae mingen. Ayo sak karepku kok. Pon resmi kok persis kok mbiyen. Kono uripa ning jaman biyen. Yo ora iso nek kon persis kok ya apa-apa iki agi kehidupan nyata, amaliah nyata wis ya ora persis mbiyen. Saya modern nyandang ya ora persis mbiyen. Alah kok nyandang saiki kalau Masjidil Haram saiki karo Masjidil Haram biyen yo beda ado. Ambiyen Masjidil Haram kaya ngapa saiki wis ora umum megahe. Iki wetengen biyen iki padang pasir rombo. Maktab niku ming tenda-tenda gombal. Ah saiki cetha gedung pencakar langit. Nganti ana sing menara sandinge Ka'bah nggo nyawang ketok saka dhuwur. Apa-apane ketok niku sakniki mula aja kok terus apa-apa ki rubah sesuai karo kemajuan. Terus iki padudone ya tak rubah padudon kemajuan. Hati bahane padu ya rada maju kok ya. Asline ra nggo hanger iki malih nganggo. Akhirnya menyang neng gotong royongan. Gotong royong gawe jogakan ming gotong royong. Sing wong warga iki menyang terus nyeraki Kanjeng Nabi bisik-bisik alun-alun kae. Kanjeng Nabi nek namung kanggo jenengan pokoke wonten wong kula isih diturahan gandum sekilo. Ning ampun krungu liya-liyane. Iya, karang yo ming semono. Engko di dahar Kanjeng Nabi karo sak keluarga kek wong papat padha karo sing mangan iki. Ning amun niku di Kanjeng Nabi wong ming gandum sekilo karo cempek. Kanjeng Nabi ya saiki kono masaken, ana dibubur. Karo cempene dibeleh. Dimasak engko nek wis mateng ngomong aku. Ning anu lho ampun seru-seru. Beres. Aman. Oleh kuwatir. Wah, kula nek ngantekmu isin tenan iki. Dek, bojo kula wis dong rasa omong nang kene. Neng gotong royong. Wis apal. Aku wis apal. Ngantek Kanjeng Nabi gitu kok. Kuwi ora tek parah. Parah sing do gotong royong. Wah, akhire kondur dimasak jedhet-jedhet mateng. Terus bali meneh ning gotong royongan nyeraki Kanjeng Nabi meneh. Pun mateng Kanjeng Nabi nggo. Wis. Ya kowe mulai asik. Ki tak susul-susul aku ndak do ngerti liyane ndak do. Nggih. Kok ndak do ngerti ra penak. Nggih. Wah tenan sing duwe omah karo sing masak kuwi mulih tenan. Ha Kanjeng Nabi ngomong, saiki do madang nang omahe kae ning aja bareng mboko 10. Mboko 10 kok ndono. Langsung brol. Mboko 10 ora ngrungokku to ngono ya lah. Terus do tenanan do ngeleh kabeh ya. Diomongi mboko 10 kok terus do. Wah, wis akeh mburi ngantek nglumpati ndase iki. Saking dene lek arep sikik. Mate ndak ra manis diomongi mboko 10 tenan. Singkat cerita mboko 10 do nyiduk sak wareke. Wis bali mboko 10 bali warek kabeh nyiduk sak wareke kae. Gumune sekilo diwadhake ning manci kupingan gaman ciduk ora kelong blas. Lah ya karang Kanjeng Nabi kaya mula ini bagian setitik utawa cuwilan mukjizate Kanjeng Nabi.
Juan wutuh wong 80 madang wareg kabeh isih wutuh. Seming karek Kanjeng Nabi. Kuwi ya mung rada terplongo-plongo sing kok isih wutuh. Ming gumun kan kok isih wutuh. Terus marani Kanjeng Nabi. Kantun panjenengan Kanjeng Nabi, aku gampang wis kowe karo bojomu ro anakmu sithik. Bate Kanjeng Nabi dahar kowe kari dhewe sak manci kupinge anu. Dadi njikuke kari dhewe. Tenan sisane wong kok ngono. Kowe gelem Kanjeng Nabi, gelem ngono kuwi. Kayak seming wis Kurawa. Iku mukjizat. Lah Nabi Hud iki jaluki mukjizat karena memang belum pernah memperlihatkan mukjizate umate do maido. Nabi Hud jenengan iku teka ning kalangan kita-kita ngaku nabi ning ora ana pembuktian, ora nggawa mukjizat. Mula ya nyuwun ngapunten nek jenengan selalu nyeru kita semua kon ninggalke pangeran kita, kon ra nyembah pangeran kita sing jenenge reca-reca niki gek ming manut omongane sampeyan ya maaf ya sorry ora iso. Ya ora iso. Iki sing alus iki. Iki sing mewakili ya sing alus-alus kok ya. Ngomonge ora mingkur sing warok Suramenggala. Iki wae sing rada mburi karo rada adoh sing celebung. Sing celebung. Nek reka-reka kon alian wae. Ngono ana ya kan. Dadi do nyengiti Nabi Hud ki biasa ngono kuwi lho. Padahal ya wis alon-alon ning dadak nganggo pembuktian dadak nuntut ngene nuntut ngono do teng cebung kae. Nah sing alus iki omong iki. Aku makili warga, pokoke ora iso nek kon ora nyembah reca kita, patung kita sing kita arani pangeran iki tetep ora iso kok ya. Karena ya jenengan teka lemune ngaku nabi ra ana pembuktian sebagai nabi kok ya. Mulane wa manahnu laka bimukminin diapunten kita ora tek ngandel nek sampean nabi. Wa manahnu laka bimukminin. Dadi nek kon percaya sampean ki nabi, kon benerke tentang kenabiane sampean nyuwun ngapunten. Ketoke rada ragu. Dadi ora ana pembuktian iki. Ngono kuwi bola-bali ngekei penekanan, ngekei kejelasan. Ning ya wong Nabi Hud diutus kok ya wis nganggo cara berbagai macam diliyak-liyuk men do manut. Ning ya alus sing jenenge nabi iki kan biyen alus-alus kok ya ora ana sing sipate kasar-kasar kaku-kaku ki ya alus-alus. Arepa kaume karo umate do dudeng-dudeng kae tetep alus. Kaume iki ora beling-beling wae. Wah wis pokoke kok ning ya sabar karang ya nabi kok ya. Iki nabi lho iki nek udu nabi mono. Lah ya nek udu nabi jenengan ya kudu maklum jak udu nabi cek kok. Wong ya sing dijak we sing ngejak nabi we ora manut iki sing ngejak nabi lho Nabi Hud we ora manut. Apa meneh sing ngejak udu nabi wah nyengkah-nyengkah iki biasa. Wong sing ngejak udu nabi. Iki Nabi Hud memang dilokke je. Njak Hud ki reka-reka ya ana sing. Wis adem ayem ngene iki wis dadak dirubah-rubah. Gek kon nyembah Gusti Allah sing ra ketok. Nek ora ketok iki le nyembah we nek endi? Ana sing ngomong ngono gek nek ra ketok wis. Kok tuas madhep ngetan jebul wonge nang kulon. Tobat. Angel tenan.
Anak iki rak cetha madhep recane nang kene. Iki nek nyembah kok Gusti Allah sing ra ketok. Gek le siarane mulih sing nitahke kowe, sing ngekeki urip kowe, sing rezekine kowe. Lah ngene iki nek ra temandang kowe ya ora teko rezekine kok muni rezekine iki piye ngono sih. Nandur nek ora tak tandur ya ora panen apa ya ming jenggulu ana tanduran tak ya ora to. Kok diakal nganggo akal-akal sing ora mutu ngono. Do beling-beling kae. Kok kaya ora ngatek genah to kae wong ngene ngono. Gek kono dhewe lemu di pangeran ampuh. Nyiptake sak kabehane ngrejekeni sak kabehane ning yo nyatane kere ngono kowe kok lho. Lha muni ngrejekeni kok kere. Piye nek di ngono tobat lho iki nek diayali ngono ya tobat tenan. Nitahke ngene ngono lah piye le nitahke nek barange wis ra ketok. Angger ubyung-ubyung ngomongke ngono kuwi ming arep mojoke tentang Nabi Hud ubyung-ubyung lah ya angel ora mbiyen tak saiki yo angel pol. Diomongke ngono kuwi pokoke anane nek ra jodoh sengit. Engko nek wis sengit piye carane ngelek-elek jegal. Lah mongko cetha bener nek Nabi Hud kok kleru. Anane bener ning ya bener wae nek disengiti karo nek ra dicocoki iki tetep ra ditampa. Bahkan menyatakan istilahnya wa manahnu laka bimukminin pokoke aku ra ngandel ngono kok ya. Lah wong kula ngaji ning Nolela Demben ya. Ngaji bareng selawat Gustang ini kan kula nerangke ya aja ngantek lali ngaji. Engko gek-gek selawat tok ra ngaji, akhire adus gedhewe kleru. Nganggo banyu panas. Aku rak ngeten niku nganggo banyu anget. Niku mlebu kategori banyu mutaghayyar. Ya karena ning nggon fikih nika diterangke banyu terbagi menjadi 4 al-miyahu arba'atun. Maun mutlakun, sipate maun mutlakun, tahirun mutahharun. Suci tur kena dinggo nyuceni. Sing nomor 2 mustakmalun. Nomor 3 mutaghayyarun. Dadi mustakmal karo mutaghayyar. Kuwi sipate banyu maun ning ghairu mutahhirin. Suci tahirun ning ghairu mutahhirin. Nek nang nggon fikih takrib kae. Suci ning ora kena nggo nyuceni ghairu mutahhirin. Kuwi banyune loro, mustakmal karo mutaghayyar. Iki cetha. Nah, sing nomor 4 niku mutanajis. Banyu sing kecemplungan najis, banyune dadi najis niku ora kena nggo nyuceni. Sing nomor 5 musammasu, banyu musammas niku panas kena srengenge. Jenenge musammas. Banyu kena srengenge niku banyune panas, sipate suci, kena nggo nyuceni ning makruh ngono kae lho. Nek nggon fikih dasar ngono kuwi lah tak terangke ngono kuwi. Dadi nek jenengan adus gedhe nganggo banyu panas nganggo banyu anget, nek fikih niku ora nyuceni dadi raswah niku dadi gejolak kok. Nang sosmed niku dadi gejolak sing luwih pinter mbakane kula iku do nyalahke kula. Lho niki saka mazhab iki saka paham Syafi'iyah saka iki adus gedhe nganggo banyu anget iki boleh. Apalagi dalam suasana adem nek nganggo banyu adem marai dadi penyakit utawa marai dadi lara. Dadi ini membolehkan. Itu keterangan jenengan iki salah lho. Yo disalahke kok ya, kayak kula ya ming maca fikih paling cendhek. Nganggo dalil sing amba banget. Aku lho ya omong, waduh nek kula kleru jan njaluk ngapura, aku ya ngono jan njaluk ngapura tenan. Ya karang ngajine cupet. Dadi ngerti kula ming iki. Kula tak njaluk ngapura karo netizen. Aku ya ngono mbakane rame. Sadar diri nek kula iki ya goblok. Wong le ngaji ya kurang akeh. Jan kula le ngaji kurang akeh dadi kleru. Aduh ya Allah aku.
Aku ngantek njaluk ngapura lho wonge ngono iki. Kula ning ngaji kurang ngombo, kurang akeh njaluk ngapura, tak njaluk ngapura nek kula kleru. Kula ming maca niki tak potokke. Dadi takrib halaman 10 11 ning nggon niki ning nggon sing pendak minggu esuk kita baca niku ning halaman 10 11 istilahnya judule niku sesuci di mutahharah sesuci terus nerangke banyu akeh banget kae. Itu tiba ning halaman 10 11 nerangke ngono kuwi ning kula diglerokke. Ha sing ora sah iki nek kecemplungan najis ngono. Lah dia ora bedake mutaghayyar karo mutanajis. Nek kecemplungan najis iki berarti mutanajis ora mutaghayyar kok ya batinku ning ra sanggo rame pokoke nek laru njaluk ngapura. Penak banget. Kula kurang ning ngaji jan arang-arang ngaji kok ya. Wah aku ya semene ngono. Wes kula ya parah ngaji ora, selawat ora. Diapura nek kula kleru pokoke diapura. Malah dituduh dolar atau dolon mudolon dadi nek ngono kuwi jenengan ki kesasar tur nyasarke wong. Ana sing nuduhke dadi kula iki dituduh nyasarke wong. Tak pikir-pikir nek aku nerangke banyu ngono kuwi nerangke banyu ki terbagi dadi papat, banyu mutlak, banyu mutaghayyar, banyu mustakmal karo banyu mutanajis. Sing kena dienggo mutlake banyu suci, sing kena dienggo sing niki ra kena. Sing mutaghayyar karo mustakmal ora kena wong ya ora kena tenan. Iki nek aku nyesatke tak gelar guru sing nyesatke sing endi ya. Aku mikir, misalkan wong-wong ki do manut aku le sesuci akhirnya nganggo banyu mutlak. Wong-wong ki terus gemang nek nggunakake banyu mutaghayyar, gemang nek nggunakake banyu mustakmal. Akhirnya sing digunakake sesuci tetep banyu mutlak. Iki apa ya do kesasar iki. Ketoke malah aman banget lho iki. Manut saya iki mah aman banget. Karena sing digunakake banyu mutlak, keterangan banyu mutlak iki cetha ming banyu sumur, banyu segara, banyu udan. Lah wong ki nek sesuci gunakake kuwi aman banget lho. Manut aku pokoke banyu mutlak iki kuwi lah kuadus nek ora banyu sumur ya banyu udan, nek ora ana udan ya pokoke kungkum ning segara. Misalkan ngono lho. Iki upamane manut aku ngono kuwi kira-kira do kesasar ora ya? Aman banget, sah banget le adus. Jadi misalkan nganggo hukum bodon, wah aku pokoknya manut fikih sing kena dienggo sesuci iki banyu mutlak. Kayak definisi utawa jabaran banyu mutlak iki jelas banyu sumur, banyu kali, banyu segara, banyu udan termasuk nek iso nglumpukke banyu embun lumpukno. Iso nglumpukke banyu embun barang ngono kuwi. Lah engko terus kutub kae kena. Kuwi banyune mutlak kabeh. Aku donake nyesatke aku dhewe kesasar. Lah nek aku ki apapun keadaane nek adus gedhe nggo banyu sumur ki kleruku nggo ndi. Upamane wong-wong do manut aku kae nek adus gedhe pokoke ngati-ati. Nek arep nyampuri banyu saka sumur nganggo banyu anget rada rawani. Terus akhirnya tetep nganggo banyu anyep le adus, nganggo banyu murni le adus. Wong kuwi do manut aku. Lah apa ya salah? Apa ya rasa ngono lho ning kula donake kesasar tur nyasarke. Mula aku tuh njaluk ngapura ya. Tuh njaluk ngapura pokoke diapunten tenan wis. Njak parah tenan aku. Rasa. Wong yo ora nyasarke kok. Niki malah awake dhewe duwe pengertian amba saiki. Saka masukan itu kita punya pengertian amba, dijikuk tengah-tengah wae. Nek sehat waras, nek adus gedhe pokoke nganggo banyu sing murni tenan. Nek sehat waras. Nganggo banyu sumur kuwi murni, disalurke nang pran nggo adus aman. Ning nek awake klerek-klerek kena adem kok saya lara, lah nggo banyu anget ngono wae. Lah kuwi menurut kuwi oleh kok. Lho, ora malah penak to dadi duwe pengertian loro to. Aku yo batin, wah iki gara-gara apa jenenge rada kontroversi mah tambah ngelmu. Iki nek manut kuwi aku omong nek manut kuwi yo jedulke anune lho, referensine lho. Wonge ora ngawur lho, wonge tetep pinter gitu. Anu kok pondokan gitu. Dadi jedulke referensi iki lho.
dalile ngono kae rawa anu prawine. Ha iki malah kita nding ilmu saiki. Nek jiko tengah-tengah ning kok ndak nyepelekke. Engko terus nek waton nggo banyu anget berarti oleh anu wah jenengan anget terus engko. Haradone kat iki engko. Akhire terus gawe penyebab nggo adus terus kok ya iki engko. Aman nggo banyu anget oleh pokoke adus terus ngono kok terusan. Terus gawe penyebab. Bedidingo kae wah gembyang-gembyang. Karena ada satu keterangan tetap nganggo banyu anget ki oleh padahal nek mutaghayyar itu istilahnya maun yusallituhu ma tahara. Jadi definisine banyu mutaghayyar itu banyu sing ana barang liya sing suci niku nyampuri banyu niku. Akhirnya banyu niku berubah. Karena dicampuri karo barang liya dan definisi berubah iki tetep telu. Berubah warnane, berubah rasane, karo berubah anune ngaten nika keterangane. Dadi malih gayeng kok ya. Upami sesuci ngangge toya sumur, terus mengke sampun sedanten terus ngangge toya anget. Ah niku mbilasi nek niku aman. Nek niku aman. Jenengan suci sik nganggo banyu sumur kran digrojoke ngantek rata, ngantek teles kabeh. Ha iki kok kademen diteruske nganggo banyu anget kuwi malah aman. Wong kuwi kari dhewe ming kelas mbilasi. Jadi rada aman nek ngono jelasan ngono ki lho. Ning ya pokoke kula matur nek nggo ngati-ati, iki nggo ngati-ati tenan nek sesuci iki tetep banyune banyu mutlak ngono lho, ora usah dicampuri aneh-aneh. Engko nek dicampuri ndak rada nyamari walaupun ana perawi akeh. Lah terus yang kedua, iki gandeng ana dalile nggo banyu anget ki oleh. Suatu ketika kok jenengan ratek sehat, awake ratek sehat. Kamangka kudu adus. Nek nggo adus, nek banyu kuwi adem banget. Kanggo ya dicampuri, digawe semlengit kae rak penu. Wenu nek digawe semlengit kae sehat. Ngono wae. Wis ora usah dienggo anu wong ora ana sing tersesat, aman. Edang ta niki? Niki wis iki. Pipite iki diayani ora apa-apa njak udu nabi kok ya aku diayani iki ta. Muga-muga dadi ridani Allah, dadi berkahi Gusti Allah, dadi rahmati Gusti Allah, adem ayem istiqomah ling ibadah, bejo slamet donya akhirat. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.